Ketil sumilir ya, Jili. Ya. Aku nunggoni karo dawe pundutan tembang kalih podang kuning. Yang di pepundian kula Bapak Suyut. Ya, Wang Ayu kok tiladosi pindah. Bagus Putra Audio. Obano Cili Pausia Putri. Adita Malekti. New Uspo. Budaya lintang sasulur padang rambulan tak goleki ana ngendi si panjerino ora krasa lelungitan lunglungan kang rambatan Wedakane pundutan sakwiyane pawudan kula Mbah Suyut ngampel podang kuning wilujeng dalu ya.
Monggo-monggo mobilnya. Ingkang badhe ngesaken bisa tanyub jile nyaturke minggah ana panggongan wong ayu. Iya. Oh. Monggo Pak Sentot. Monggo. Nggih, juru gampuh kula niki. Nyaturi jumeneng monggo. Popong tiketnya live streaming Indonesia. Asik asik. Putra budaya lho iki. Monggo. He he.